mesakne sing dadi mik diucal-ucali lara kabeh. Yo. Sopo kok ganteng ketoke ae sing jelas udu anakku lek iki yo goleki bapake iki anake dalilan kowe lunga pawaringku aja nganti sembrono luar negeri kudu sing ati-ati bojo nek omah ngenteni kowe lunga ngenteni balimu are wangi burung kayu kowe lunga malah larang ning ati ora gawa duit malah gawa banyu anake sapa kuwi anake sapa aku isih yen disawang tangga amon nyawa aku yo monggo ibu-ibu jumeneng wektale pun saya mepet omah gedhe iki wis arep rubuh lo aku ora netes kelo nyawang anak saya gedhe legate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh monggo ingkang pikantuk sampun enggal jumeneng wektale sampun saya sonten pamundhut gending tasik kuatah dalilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono neng luar negeri kudu sing ati-ati ana bojo nek omah ngenteni kan nunggu ngenteni balimu wangi burung titik watu kowe lunga malah larane ati ora duwe malah gawa banyu anake sapa kuwi anake sapa aku isih yen sawang tangga amon nyawa aku ya momong yen kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis arep Pak malah larani ati kowe mulih lunga bayi oleh-oleh monggo ingkang ngersakaken
aja lunga. Nggih, nuwun sewu niki pagelawan Bapak Tonggeng. Kalenipun Bapak Ponari saking Timan. Kula nipun napa kula namung pengikut. Mbak ini Sing sabar ya Mas, ora usah kesusu. Wektune sik dawa. arep lunga nanti aku ora lelo kowe aja nekat aja maksa timbang kowe lunga luwih urip larang watakmu sing murka iku lho prasaja aja maksa sare sabar rimo aja iri tangga kula menika wakilipun Bapak Soekarji Timan. Ingkang resakne tembang tresno. Halo, sayang di sini ya. Among kanggo sliramu rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga among kanggo sliramu ingatane aku kok apusi tresno ning lambemu Among semu janji tresno marang aku ning nyatane nyosake atiku tega tenan kowe ngapusi aku tega tenan
kowe ngapusi aku wis cukup samene crita lan aku pamit lelak nolong aku yen ngetan bali ngidul tresno tenan ra bisa kumpul ujung jeri balung rondo ning kelopo Pak Neremo winang kuwa sayek didadya sodo sinten mundhut Monggo Mbak Yuli karo Mbak Winis. Antarane Tresno karo Loro sampean pilih ndi? Aku pilih tresnone Mas, tapi tresno karo bojone wong. Nek Mbak Yuli. Aku melok Mbak Wilis, Pak. Melok tresnone. Saumpama biyen ngerti ora bakal kandha keton buri. Biyen aku isih legan durung